Iki sesuk badannya Mbak Awi. Ini badannya Mbak Monika. Oh, kata. Jadi kabeh kanca, kabeh sedulur. Ada sing kirim dari Mbak Cuma iki ya kita sono. Aku kan dikirim kan cuma Aku lagi kita tamu. Dijumboke karo wetune. Nek sing wedok aku ibu aku setengah 11. Nek sing dhewe baru jam 12. orang ngono lah. Jarang iki ya akeh tasarane. Apa nih kali wonten streaming. keluarnya dulu keluar bekerja tapi gak ada kita ada di toko orang apa itu gak ada pelan ini akan jagonya mungkin mbak Kui kalau lagi kebetulan jadi dilema di satu sisi terhibur di satu sisi apa gak MS itu terus Sukimen kok PMS. Soalnya ini ku nek setelah ketera esok, nek ini ku malah lanang. jadi waktu syuting Tak kuning setia, mereka saged sowan wonten mantu lagu. Sugeng dalu Bapak Ibu. Sugeng dalu Bapak Ibu, kamu nanti sering kamu sugeng dalu. Sing baku jenengan sowan nomor di sowan lagu. Supaya semuanya melu yo nanti berkah pangestu marang keluarga aku ing desa Watu-Watu. dengan saya waktu Mugi-mugi sedaya warga Watu-Watu sak sampun kawentanaken adicara ngerti dusun nggih. Nggih, sedekah bumi gak bisa. Tansah pinaringan dirgaya yuswa rezeki ingkang dasar berkah barokah Pak Bu. Untuk bapak putra maya ingkang sekolah pinter sekolahe ingkang nyambut damel diparingi lancar ingkang pola tertarik mugi-mugi paringipun artikel-artikel ingkang nembe benten mugi lahiran kanthi slamet nek anake metu lanang dadi wong lanang tenang metu wedok dadi wong wedok sing tenang aja kaya kowe. saya kok jenisnya dulu mbak aku tengah buat kesehatan lagi Nah, saiki Mbak, aku yang wis nggunakake. Saiki Mbak ini Yo, giliran Oke. nggunakake. Bismillahirrahmanirrahim. Apa ujung itu orang janji nih yo seniman itu akhlakul karimah Jadi kita waktu aku ini kamu dalu, kita mau bersama papan menikah, kita mau perantauan, sudah penyaringan sehat walafiat, hasil maksud bejo dunia, bejo akhirat. Sing diutang paling lunas, mau lunas kok dikasih buka sidik, mau sing diutangi ya sanco sabar, orang marah-marah orang padu. Loh, makanya padu mana itu cederingati, nek artinya lorong marake awake loro, nek awake loro kok berobat, nek duit lan sak pinter lho, hati yang bahagia itu adalah obat imunitas yo. Ya apa nek iso berbeda itu, ansukne atine seneng, dan ansukne atine seneng, atine susah itu mbok dicukupkan itu kerak pancen orang ngaji deh. Aku dilokne berbeda kok. Kok teng YouTube kalian asline kok benten kok sakniki jebrut kula kabeh Bu. Kabeh ku kabeh vasektomi. Kowe kok lanang. Kabeh ku ki spiral. Pasang Mentria. Spiral, Pak. Bukan pasang Mentria. Spiral jadi aku ki dileboni jangkar kapal kan lho. Gusti Allah. Kok jangkar kapal spirajil sakit kok jangkar kapal orang anu makanya bebek usaha gerakan Keparenipun Pak Cangikipun. Oh derek monggo. Dadi jenenge sing baku di supaya rawuh. Orang bisa mlaku supaya paring pangli. Oh nek kene. Badhe paring pangli. Panglipun jeneng paring panglipun namanya ini kan cuman MOU ini berbu ayu-ayu. Ya ora. Kudu loro-lorone kudu paring-paringipun. Lah yo koyo koyo apa kalau enggak pin semangat gitu. Bapak wis ana panyuwunan bareng kok, Bro. Oh, Pundi? jenengan wis ana panyuwunan saka keluarga. Panitia. Oh dereng konten. Panjenengan sampun dereng. Dereng. Oh dereng.
bersih dusun. Nah, utamane Mbak Nggih. iki tak supaya jenengan nyekar kanca tani soalnya tetanen keluargaku ing desa Waku iso pinaringan tulus ora ono sambi apa-apa. Jadi lek pun resik desane kudu resik atine. Kalau Iku sing tonggo utami. orang dengki serai, orang jangan menakin, orang damai panasten. Kalau bojo saja mati, kalau merotos saja bekti, lima nembah ya saja tenanan saya istiqomah. Lho, karo tangga iki kudu rukun regane iki sing penting lho. Penting. Nek desa ki nek karo tangga congkrak ora dadine ora becik. Bermasyarakat becik soalnya paribasan mungsuh. Kok bisa ngarane musuh? Mungsuh siji kokean sedulur sewu cek ora. Jadi anonen-onen tanggaku ya sedulurku. Nah, cara aku bareng kuwi kowe duwe gelar gedene sakmene aku ya ora sering. Rasanya itu durung komen. Ya ora lho kok kowe kudu tukar Shopee to. Aku pamer nek iki pas mundak iki go mundake rego malah ngomong tukang sok. Tidak. Wis ngerti wah kenak tampularan gelange mobil sing ra ngerti. Asline menurut saya jangan apa jenenge terbujuk dengan casing, tidak dengan tampilan. Nek bisa sing wong sugih ketok, sugih sing ora kita kan saiki wong berlagak mampu berlagak mewah, ngoyak-wah ning gune wong mriko ra dinanak. Lha iku seperti apa iki? Yang ingat terus kan tentang makanya. Iya toh, Mbak. Aku jawab dan senar ini saya sepuh nek kok saya ganteng ngono iki. Saya ora ati. Kok dicangketi to dicangketi. Dicangketi cuma dicangketi. Aku nek rasa aman kok. Nek aku ketoke ora gebah kok Lek. Ketoke cocok iku. Dahuti karo Mbak Kakung. Mbak Kakung kabeh iki. Mari kadang kalau adik kula trik gatel kula jok kelantur wani yang nipun mantun yang Pak Kaputen saya mulai badhe nyantaraken panjenengan glondong pengangan mesti panjenengan yo ora kersa kan dari kepala umpama pasar Jiwaraga kula pripun Mbah Jumari Ora iso aku. Mbak Jumari iki jenengan wedi apa gila? Aku jare iki gila, Mbak. ketuaan kok gila pun mboten telanten to Mbak Wis panek kok apa-apane. ayo nak sekiramu Ya, kalau baca cepat tak geraknya di bawah itu. ya HP kulo kok kayak di lomba tingkat ayo sekarang ini baca ini lah ya tak kayak modal ya ini menyambut gaya syukur ini sejarah rezeki saya sembulu nih yang ini suaranya pasti hati Sawane. Ngapunten iki napase ra dicekak. Apa-apa? Amat kula nembe metengno. Kon kula presake teng ngene Bu Bedan kok Pak. Lah nembe iki kan nembe rong sasi. Bedhek kali Bu Bedan iku anake lanang. Lanang. Kamangka Gus dilus-lus ngene. kok kecil ekspres Kok soalnya ngerti nek anakku lanang bleke dilus-lus tekku. kok Sedangku keliru nek preso iki. iya nganggo ilmu di US kok koyo ada dukun anu juga kok nyepelek Lah iki lenang iki. Anu Mbak Pri. Sedangku iki leru nek preso iki jebul dokter hewan. Kok jenengan periksa iki anake nek kakung napa sekretari to Mbak Ju? oh nak tak betok Jadi kok dibedah. kalau umumnya Jadi beda no atau aku sih aku betok gak dijambak sisa.
Sinden dong itu ada deser. Oh, buat dirawat Nduk. nek pipis lunga lho Nduk aja kaya lekmin. Lah kok Lah pipisnya gelungan kok ngadeg. ngerti. Nek isane gedhian. Kayak serapun kok kejam lek. Ayo goblok iki lensre. Awalnya saya gak pernah buka air sejenis. Soalnya aku buka air kocok dibuka. Barang saya buka air saudara lebih makan daging saudaramu. Orang buka enak kita kan ngopo nek ngono kuwi iki. Jadi darurat ya Pri. Aku tahu sungguh mampeset aku. Gak tahu kok lungguh ki langsung jingkat kok. Kesogok suket. Bos aku. Semuanya bukan saru-saru. Aku ini lebih lanjut banyak kemana untuk kelapa. Kalau mbak memberikan dia makan untan ya ampun. Aman balik lensre bro. Gue kok nyambut dalam. Mironi. Ayo tenan. Ayo. Sarap beda lho. Dia Ini kan teman Mas. Kecing. Lagi sono. lah si dene budak iki. Kakak jangan gori. Kalau singnya diantar sik tambah. Aku jadi makan omah ya. Apa digawe wong liwat nyampel wae ya. Oke kan sudah wong kan jadi saya iring karo aku wis ayu pinter wasis geleman. Iki kan yo wasis dari gelem sarung karo sapa bae. Aku tahu iri kok saiki. Ala-ala rezekiku. Sampai ae mbak kita laris kurang bakal udah rezekiku laris kurang penjenengan. Apa dipalang-palang digodhong-godhong rezekiku ya rezekiku. Telek. Salah kurang-kurang. Pandai karakter suara kula ulem Mas. Ile diarani ciri kasih lho. Ciri kasih kata iki macane. Dadi kas karo cirine kan cirine. Jadi cacat ini kembali identik aja mungkin beda loh makanya kembali identik apalagi aku kamu dan Cindy mesti diwatai loh jutaan orang miliaran orang yang di dunia itu sih dijanya mesti berbeda loh kok suara kok maido kok udah maido kan Gusti Allah sini pakai aku Lho kalau saya diwajibke budidaya aku berusaha semaksimal mungkin Ini bisa gampang. lek sing kerep babi seneng banget iki lek ketoke terpesona karo kowe ae ketoke lek. makanya sama ya Mas kita profesional kamu suka sama aku boleh mau dengan kecantikan yang positif dari saya mungkin ya Oke. memberikan inspirasi Oke. kita profesional nek kira-kira cocok regane aku ya rada gitu Nek cocok sak rasane. Iki sinden jebolan saka sanggar kudu saka sembira luka. Sebulan sembir. Kanggo suara Sukimen ae, Sukimen metu yo. Lanang wae dikimen. lemu katon subur anyang sengke mati Hati. Emono suara. wong ayu iso tertutup Nona. Ayo nek bengi. Awan meneh kelompok. lah mereka pangkat diri itu orang mengandalkan orang cedak militan cedak sing kamu nek gak wong lanang nek sing lanang merantau apa yo tanggane yo ya nek tanggane iku tulus nek kono berharap ada undang di balik batu gelem nek kabeh berarti nek aku ya ora ngerti lho jenenge Nek kowe ora oleh ngambil lho, kentas. Nona.
Wiwit sing Gusti kawula kancanani yakti saka guru negeri nek bener kancane terus tanggungan ora tek to semoga bentek ngono ya baik enggak
gotong royong juga dikedepankan ya Nduk. Gotong royong lho. Ayo. Rukun lah menika kang dadi sembuyane. Nah, Ora mergo manusa iki makhluk sosial bukan makhluk individu sing mesti butuhke tangga teparo sedulur kadang pamitra. ini jalanan baru kita Injih. soalnya dadi cakak saka gurune negara iki Joko para kawula namung tani kang mapan ana ing Karang Desa. Cocok menika. luwih-luwihine ana ing laladan Patuan. Nah, wis kena kali nggih. enak tersisa Ini Jesslyn. Santai ya Nduk jajaraken sampe drop ya Nduk. Wes lega Bu. mereka mampir ada kaya kucing anak-anak muh aku Mau pucet ya. Mulas para dono kok lirane ya. Ngapet to. Selamat malam Di Jesslyn. Selamat malam Kak Amri. Selamat malam Adik. kok adik Pak Dewi. Pak Ade. kok adik Pak Ade lho. Cantik berusia paruh baya. Iya. Biasanya kan cantik di usia muda. Saya lebih membicarakan cantik dan produktif di usia paruh baya. Ketakutan kok tidak ditinggal bojone, kok tidak nanti konco, kok tidak ditinggal sikile, jangan sampai. Kamu tetap produktif. Ada kan lebih cantik di usia paruh baya. Memang kenikmatan pasti dikurangi. Nikmat pendengaran, nikmat sehat, nikmat kulit sing dhisik licin paling bahasa lalat limflo iso hilang mulai teriput dan ketakutan itu hilangkanlah. Nah kita tidak berdamai dengan diri kita sendiri, bagaimana orang lain berdamai dengan kita? Orang cerita itu bunuh sendiri, kulitku yang, gue tuh kenapa mau mikir kulitmu sing ireng, orang mikir irungmu sing ora buntet, orang mikir bokongmu sing ora kudumen. Banyak nikmat daripada memikirkan kulit hitam, daripada memikirkan kulit sing dongos-dongos. Banyak kenikmatan yang lain loh. Mau orang kan dia bersyukur. Aku Akhirnya kok itu kayak Mbak Mimi ini lho. Kadang kamu lo dek cinta Indonesia. Awake banian. Ada yang kan kulit mulus. Kok badian? Aku kulitku tak batik kok cinta Indonesia. Anu lokal, hisgem kariman lokal. Kuwi mono tilas goreng. Sekarang iki lho. Ora panut ta Pak. Orang tahu kada sendiri. yo bisa sih Selamat malam. Selamat malam. malam Bu. Sehat ta Mbak? sehat ora sehat enggak seperti dewe loh ternyata yang berenang ini ora sehat ora sehat yo piye Iki sayang kok. Biasanya kamu. foto kuwi Kecil. Itu enak Mbak. yo mau ora pesenan Menapa? Kodam kuning terus gubuk asmara kita sih Apa sih nak? Biadabnya apa sih? Udang kuning. kodam kuning Jumbo jajan mungkin yang buat permanen jadi lah dulu udah. kodam kuning Perman. Kan ada duit tuh pri. Jangan diambil manuk dua. dua wis sing darane anu sendang ape pancuran Sedang awet peceren. Sendang diapit peralon iki. Ayo. Jesslyn. yo nganggo bobo Si Dani ini lho lek jenenge Jesslyn. Siapa iki jenenge? Bud. bobo Bud, Mbak Tia, Bu Dewi. Makbul. Loh, lah nek si Den kok jenenge Sukimin. Jadi ini paling wong tua kok ini. Bersyukur ya Kak. Bersyukur di balik nama yang tidak terlalu cantik, wajah yang cantik dan menarik, elegan, glamorous tapi expensive. Iya. Nadyan muncul temong paksi. Saya mau cuci nek mau kok aku dalan ketemu don mbok yo kabeh to Mas arep duwe dalan. Aku nek disalahgunakan iki lho, Mas. Nek panjang Dufan ki sahabat baca kojo. Di foto awak teng mangun Pak wis Mas koyo dikuliti seolah. Iki nek foto ki sak dhuwur sak kaline foto kok gol pohongi. Eh,
asmara. Nabian wujudnya mung Meskipun hanya seekor burung, agane taline tapi grotong bisa mengikat rasa cinta. Kan apa ya beri ya beri apa nari apa pleci apa. nek kaya Jesli iki kenari yo patut kaya iki manuk lovebird ngono ya patut Kayak aku cendrawasih ya jas warna-warni. Gagah kok ya. Dan gak simbol aja itu. jurak Iya. Alos manis bangsam Yo, oke. ya Halus, manis, memikat hati. ya Telah lama aku mencarimu berkeliling. berkelana Berkeliling ya berkelana ya. bercelana golek isi podang Mencari udang kuning. ibu Sehingga bahagia hatiku. alon Sehingga bahagia hatiku. nyate bisa langsung langgamipun nggih Langgam kok. Eh. Esok awan ngomah besok
kayak nyerah jamu. Nah, aku kayak digampang wong sak RT ya. Padahal yo merek tak tekon yo padha iku. Lho kan wis digo jajan ki ora mesti patut tinggal aku. Lah yo nek nyawang wong ki nek diterke dhewe ora mesti aja sekali. Lah iya. Nek lu dubyuk ilahe lurah le pedoman iki ora prayu. Sopo? Kulo. Iki cek perawan, perawan. Nek sing ketiga menika apa jenenge? Ya perawan yang 20 tahun kepungkur. Nek kamu lho Lek, tugas berat ki neng apa jenenge wong murid ki seorang ibu. Ibu ki paribasan yo boleh berkarir tapi apa jenenge ibaratnya peran utama tetap lah ibu rumah tangga. Setinggi apapun aja ngantek nglirwake tugasnya sebagai ibu rumah tangga. Ibu mereka ibaratnya gawean ibu ki dari matahari terbit sampai mata bapak terpejam, ya. Piye kuwi nek Bapak piye? Nek bapak rung turu nyanyi aja di gawean. Saya bapak turu nang kaya apa nek bojo ngersake ra diladeni ya dosa. Mun arep ladeni ya kesel. Nah, nek mau wedok nek ra gelem ladeni karo bojone tanpa alasan yang bisa dipertanggungjawabkan, malam itu akan dilaknat. Dengarkan Mbak Dewi, Mbak Tika, nek ra ladeni bojo malam itu akan dilaknat. Ada dua alasan wanita tidak melayani suaminya. Satu karena sakit, dua karena datang bulan. Nek mulai keselip arisan keselip hilang dua alasan karena jadi bojo. Kalau bojo kan kocoknya tak kawake. Saking begini untuk ganjaran sih kan kocokku lho, katanya kocokku ora tanggung jawabku to. Nek aku berbudi bawa leksono, aku demen sedekah, demen wewe. Aja men bondo dono. Harta sing berharga tak pasake karo tanggangan. Kurang sedekah wis dadi mesti gawe kondang, wis mangkon-mangkon ning dindi. Jiwamu begengger iki mbok dilereni. kan nyatu sedekah perkara niate kan ngono. Sedekah kaya ngonoan. Sedekah ki bondo dunya. Rasa bondo dunya iku vertikal. Lah iya. Rasa vertikal yo karyaku yo kuwi mang. Pengen kok terus kakal. Bakune sedya ki ibu-ibu lan sedaya kemawon mugi-mugi pinaringan sing Sehat mangan. soalnya ibu menikah istrimu adalah nur utawa cahaya rumah tangga. Tiangin bakal nek ra ono cahaya rumah tangga ya rumah tangga bakal ketendek. Oke, cocok. Nek istri itu sebagai nur. Nek bab ana wong lanang Tiang rumah tangga. berarti kan termasuk tiang. Ya.
tiang jalan. Abri kok maksudnya ini tiangnya bakal kan diberi cahaya yang aneh dan rumah tangganya jadi rumahku adalah istanaku loh, saling melengkapi. Sesuatu misalnya karirnya di atas jangan cuma wajah pemalungkung imam keluarga di tempat laki-laki loh, kan saling melengkapi. Pipik jang pipik teo. Si caping gunung. Kan kaki di sinten. Caping gunung. Sing dipilih sinten. Saya udah ukut. Terus ditakoke. Suwun ke preso marang para kang kadang-kadang wiro pratungga. Larasi napa Mas? Selendru napa pelor? Pantes sama apa menyura? Saya terus apa? Ulang makan sing nentokke. Selendru sama. Mbak ukut apa di doa apa Mbak Dewi? Monggo. Mbak Dewi makan. Ayo. Ya. Ya Bu Dewi. Ayo. Monggo Dewi. Wajib. Saben bengi kok sabun ndak bengi piye to? Aku wis arep lurus nek Malah Mbak Mimin ini bawa kene saben bengi nyawa kentang. Jadi sih dadi kentang niku sing ijek kentang leci Saben bengi nyawang kentang jalan. Ya ora iki. Padahal lho seponi karo wong tuwa. Aku juga menjadi karo ini sepuluh itu Tua umure jiwa ya masih muda ya Mbak. Iya. yen memanjang Ya pemanja. Bisa. Capek dulu di penjenglengan Mbak. Oke. Oke bos. Bu Dewi. Sing kumpul Mbak Mimin. jasa kurang ya seapri kurang ya berkolong-kolong Ya data dewe-dewe nek bawa ya bawa ngumpul. Nek sing bawa Mbak Dewi, Kali Mbak Apri, Mbak Apri, sing jengleng Kak Mimi. Mbak Mimi. Pak Sukimen. tadi apa mana kok bisa enggak itu aku rairan Karena ketoprak ini kok rak mesti enten rolling. Kan Mbak Dewi ini rolling. terus kowe Hati-hati. aku dadi apa yang dadi watu ae ces Gak apa-apa. Lah kok wis dadi watu? main dulu berjuluk lah kok apa mah aku jeneng poso aku dari gedibal cantik kok ini kok wong ngene kok never ending beauty kok ini kok dadi gedibal terus ya Kedibagi apa batu? Batu. Batu ini pangbatnya cantuk. berarti saya jenengan Tapi batu ini pangbatnya cantuk. Nah, terus kita bagi panggilan Jadi mau orang sing kemajon, sama sing mundur. Nek gak mundur, gue sing ngejok. nek dok telaku aku sing menerki Nek dulu, iki sing gula iki gue. Sembut-sembut. Yai-yai sepuh. mangga Bu Enggak, ayo. eye contact mas pandang aku Lah kok suaranya malah mak. mas Apa nih? eye contact saling memandang biar tahu gerakanku kok aku bobios kalau bener-bener Ini kok saya nyandang kita nyawang jenengan. Nek sampeyan madhepe mriki. boleh terpesona karena keindahan dunia itu harus dilihat ini mau juga sangat nanti ngelewati tugas kamu gak usah pisah mulai mati orangnya juga pisah mau kurang mantap sabar mas lawi kayak kalau kesusu nah kecedek Masak
tahu ki lho Mas lho susune ngantek doyo. Isine apa kok iso sobo iki? Kan ibu. Itu benar oleh. Apa yang nangis kok payudara ki puri. Mula pengen kencana karo kanca-kanca. Mas sing penak ya Mas. Nek pas penak kan kok kehitung ibadah Mas. Nek ra penak kan ADRT maksudnya. Iya, Malaysia. Ya, Malaysia, ya, Malaysia. Tombol pada itu saya terlalu Lah kan cuma yo boleh kamu duwe dupepe enom pinter jajan lah piye ta? lah kamu jane anu banget iki wong cara mbete iki oh mimin tak gawe tuwa tak gawe keriput iki cara mbete iki menjaga kehormatanku oh mimin elek wong lanang ra seneng sehingga kehormatanku terjaga Lah jatah kowe. Oh, mana ngene. semua orang punya temennya sendiri orang yang menjaga kehormatan dengan memakai hijab memakai baju tertutup men orang tidak melecehkan ada yang belajar silat kalau mau nakal ditahan lah aku tak gawe karakter elek dan aku wong men wong berhasil lah aku cantik kok dudah bulan utang-utang orang lowek kurang ingin ini cara membentengi diri semua orang punya cara treatment sendiri Iki sesuai perjanjian. ini asal loh pokoknya kita apa di apa di asuransi loh asuransi Jangan gue ya selesai. ya jadi ya makanya Iki perjanjiannya aku orang gak jadi bawa kok sing jelek. oke baik Iya. ampun tapi tak jempol karo aku Ya ini kayak saja iki nang jenengan nek mau iki kudu dicium ae lho. aku anu aku itu lecehan orang apa wong tak ladeni Dibayar. nek cocok regane ora masalah masa wis boso digawe kancane nggone kancane dipangan ora bayar mulai masuk angin dosa-dosa nek bayaran lo kok menilai Lumayan. aku masuk angin udah satu kali Kita baru follow. Kau wes muli. Oh alah. Nih nggak dedak nah. Lah lu aku dewe. Sanggup dewe. Saya kita lihat glenseng. Kok lumayan gandas. kaya anu lho cara nek wong iki kan mesin oli-oli ku sebenarnya lho jenenge menjelang menopause kan sih Nah, ini sih pasang oli sih. Menjelang aku. menopause aku sampe aku tekan beda nek jam siklus menstruasi orang wanita itu berapa toh ya seminggu mbak 28 hari sehari sekali baru menstruasi aku kok petansas kok gereja terus Lah pindah kuping. Lah kok iya sing anu kok jenenge wong lanang iso ngrembug menstruasi barang kira. Kowe saking. lho terus wayangan kuwi kuwi nggo media apa informasi pertanian iso membiwarake kebajikan iso ngajari kegujukan iso lho beda wae nek paling karo aku mbak ini tolong disampaikan program-program keluarga berencana banyak anak banyak rezeki boleh apa larang gitu banyak juga anak juga rezeki apa-apa ini pemerintah membuat pilihan 2 anak cukup pahami apa main anak ini mendapatkan akses pendidikan yang cukup kesehatan yang cukup pendidikan yang cukup dari orang tuanya coba anak walu lulusan SD kabeh ora wong kopi res giris orang bodoh gampang dihapusi Sing Mbak Mimin menika ora
Duta Kabeh wonten Klaten. Enten lagune kok kabeh niki. Kabeh. Akeh wong padha babaran jalaran ora ngerti perkembangan zaman anak akeh ragat larang melu kabeh anake arah bareng-bareng melu kabeh ayame anak loro bae ono apile ono sutrine ono spirale yang pilih bungane Kok apa kok? ya maknanya gunake lagi sosialisasi banyak anak banyak rezeki boleh Soalnya ini, jadi wong nanggap wayang, siji wayang kuwi nanggo pitutur siji tuntunan, Ji. loro tatanan, Ji. kaping telu tontonan, kaping papat tantangan. Nut zaman ini Nek zaman mau kok. Jadi aku mayang lho tahun 2000. Tahun 2000 iki mayang wis pokoke klasik. Yutun klasik mulus Jejeg tamu perang. Ora ono limbukan. betul wonten Dan iki miturut alam wenjam. Nah, kok zaman kelakone kesane generasi muda generasi milenial itu saged mengikuti terus nomor wayang dados media informasi lho. sing becik ya nak Nggih. Saya tau Mbak Nini. Saya loh. kok aku ngerti ya nek kata sayang nama Mbak Minda Ngono ki Mas PKK yo apa? Kok hebat kok Kak Mimin? kon kelas yutok kelas yutok yutok lokal Pilih Mas PKK lek. marilah semua rakyat Indonesia membangun segera Ibu-ibu mangga. membangun keluarga yang sejahtera dengan layanilah dan amankan Pancasila untuk negara hidup gotong royong mampu satu dan pangan rumah sehat sentosa tata laksana di dalam rumah tangga rapi dan indah inilah putra pribadi bangsa tampil yang sehat kemenangan korek janganlah tinggal dan sekitarnya amanah bahagia keluarga berencana hidup jaya PKK kok sing lagi gendut boleh utangan Yo, dilanjut yo. Lho, Mas PKK kasih saya kok dilanjut lho. Ora dilanjut ke capek gunung dulu. Lah kasih Mas PKK kok. Lagu PKK yo. Oh, alah. Aku kan kasih dia Mbak. hidup Yang memandangmu Pakurku ya itu. Kamu karena jangan kuning. Ya kali. buat gue ya Ayo dah. Ya. Mana? Digelain lagi loh. Nenek Apri kok iso Mas? aku mesti ngerti iya gue dapat sogot Aku kok biasanya deh. maksudnya dapat kayak duit itu nek karo ketok kumpang karo bedak siyo Lho ngono kuwi gak rek tembunge. mas kare kula ngising sekecap Mas Pacete.
Mangga Dewi. Ayo Kak Mimi. Hati-hati mau lo ayo. Udah deket-deket di kaset. Upamane kelangan larasan kelangan titi polo Titik. Titi polo, wis dipolo. Tapi jangan dipuluh. nano Nah, pinter ya sida-sida sedang kamera. Iya nanti sekolah Kak Mimin saya. Kalau bubut, Persiapan yuk bubut. Ya. Mbak Bubut, Jesri, Mbak Tika, Bubut. Tukung bayung Tukung bayung ning Simowono. Neng satu orang semua Mugi warga watu agung panjang yuswa. amin Allahumma amin ayo Jess. sir Yes, gitu, yes. Ngrungokke lagu yo Kok ke lagu yo. lagu itu lagu gandrung loh. ning ngisor wit pelem. Ayo terus Desa waktu watu agung mugi ayat tentrem. amin Allahumma amin Iya teh. ya Mustika. Mbak Jati Mustika. Pak Jati Mustaqim. Itu aku ngerese. Lu nih. Iya. Haji Sumendo. Angklung-angklung angklung mana kangen. Angklung-angklung di Joko Pak Jumadi. Angklung ning dhuwur kasur. Itu sawatu aku tansah subur makmur. Monggo Bunda. Aku sana sepuh ya harus gini ya. Langsung melo jalan ke pikir. Ya nek tekan. Ayo bubur. Tuku jagung. Tuku Jagung. Dibakaran geni. dibakar geni. Mugi warga pinaringan rejeki. ya Bu Dewi. Monggo Budi. Sing ora melek disebut. Tuku sarung kusarung suwe Pak Jumari. warga Warga watu agung gemari paloh Cinawi. amin Amin.
sing manakir napa loh jinami lan Pak Jumari. Mula sesuk go-go dadi legianan. Amin. Yo, saiki Mbak Kapri. Brambang nggawe acar ingkang mirsani wayang mugi rezekine lancar. Amin. Ayo weh. Yo. Yo le. Yo Saya kata asli nih. Dhuwur kudung. Sehat. Lah iki apik turun. Nah, ujung. Ngisor udah. Mugi warga watu ageng bagya moyo. Ya, monggo lanjut. Oke, Bos. Panas setelah ngalih. Capek. Udah, Bu. Nah ya, wah.
gerbek jam gerbek Iya, sekitar. mungkin dilanjut gara-gara orang nanti nulak suka panggungan jalanan ini lakonnya ya lumayan